Di sini ada keluarga yang mau menerima Bagong. Aku judek kok, Pak. Judek apa? Lah aku nyanyi lho, kowe cerewet ae. Tak nyanyi sik. Oh, nyanyi sik. Kon menang. Menang. Sing ngomong. Oh, piye ta, Reng? Bapak iki kok. Piye? Kok tenang. Kowe nyanyi yo, kok bapakne omongan tak anteman. Ya, aku tak meneng. Menang yo, Pak. Aja omongan. Yo. Petruk barang ku yo. Iya, tak menang. Teni. Iya, iya. Ya, nyanyi yo. Aja omongan. Iya, Menang. mencu iya. Iya. Iya, iya aku tak menang. Ora bakal Nek geger. wong tak antemi. Iya, iya. Iya. Wong Bagong yo. Amin. Oh, aku tuh mau perform, guys. Oh, Berapa? mau ditemenin apa sendiri? Sendiri aja. Sendiri aja. Oke, ayo kita masuk. Yo. Di Bali. Mana? Piye ta ki? Lah kok jare Ayo, Pak. Ini lho, bareng ini lho. Dewe apa bareng? Bareng. Bareng rene. Aduh, kowe kampung sampe gedene aduh. kita kok Jangan kok iki jangan. jare bareng. Mas lo. Kita sing rekosa gimana? Hei! Aduh! Kok kowe rengoso to, Reng? Cilik nang tengah kudu cepet dilanane. Gede kono. Alah gede. Abuh! Mumet tau. Kowe kudune nang pinggir kok. Ya salahmu malah cepet nang tengah. Lah manut tancep. Ayo, kok kene. Masih do nyanyi gak? Aja ngono. Dadi wong aja dadi lutung. Lho kok dadi lutung? Lutungan? Mutung, Pak. Mutung, oh, mutungan. Mutung, Pak. Mutungan. Mutung kepek. Iya. Ah. Lah kena apa duduk? Kudu